Wah, aku ngeleh, Wong. Aku ya lagi males mangan sego. Ya wis ae kok ini wae. Kayak ono piye karo Wisnu. Ayo Rene. Dong apa Ora ngapa-ngapa iki. Nang apa-apa kaya dilemes ngono. Iya iki awak dhewe ngeleh. Gelem ra aku ndek jajanan. Mah gelem no. Makasih ya, Sil. Oke. Sil iki jenenge wafer apa, Sil? Kuwi jenenge wafer tangi. Wafer renyah ya. Coklat enak ya. Renyah. Tangi baru rasanya wafer renyah dengan krim coklat tebal dan rasa susu yang khas di setiap lapisannya. Bangga buatan Indonesia. Cara itu di suatu dimensi yang lain. Lapisannya bangga buatan Indonesia. Ini namanya wafer tangi. Bisa jawab. Iya. Ini jenenge wafer tangi baru coklat